rau gethek watange ilang duwe bojo ayu penggaweane mek tiktokan njajal rabi elek tibake kakean cicilan resikone dulur dadi wong lanang nang sawah budal nandur wong sumber glagang muga panjang umur amin aku nek ndelok berita nang HP uga televisi akeh kedadean sing gawe girising ati akeh pembunuhan utawa raja pati akeh wong pikire bingung ngepek dalan bunuh adik iri rasa wedi wong tuane wis sepuh tambah aneni nek dituturi dolor mesti ndang meweli gak tau diturut angger dikan endah sing gawe mbrebes milih wong perkara sepele wong tuane tega disodok aglati dihukum dilebokno njero bui bareng nek ditakoni getun karo sing dadi wong tuwa dulur abot sanggane mula nek ndedek anak ayo diati bendinane sebab elek apike anak apa jare wong tuane apa maneh arek wis mulai gedhe luwe-luwe
jaman saiki nek ndedek anak ayo diati-ati faktor lingkungan sangat mempengaruhi nek salah milih kanca iso bebayani kula ngomong ngeten iki nggih ngelingno kula dhewe sebab wong urip dulur pasti akeh lupute wong sakniki wis akeh contone iso maido wong liya gak ngrabak citoke dhewe ayo ja Alhamdulillah warga masyarakat dusun Sumber Gelagah matur sembah nuwun mugi-mugi panjang umur nggih ya donga dinunga mawon sedaya warga Sumber Gelagah intine sak mantune ruwah desa ruwah dusun golek sandang pangan gampang sing tani hasile melimpah ruwah sing nang pabrik kula dongakno gampang gak ana masalah napa-napa. Lah sing joko-joko niki kaya kula. Beke lho. Sing joko-joko sing dereng angsal jodoh kula dongakno ndang angsal oleh jodoh. Amin Allahumma amin. Nek kepingin oleh jodoh kudu cocok karo atine cik supaya iso urip bebrayan dinggo saklawase lah cik cocok nanggone jero ati koyok dene tembang kusumaning ati ndeknya cari matur sembah nuwun alhamdulillah bayem rene ketan pulukane ngoten nggih nggih matur sembah nuwun Bapak mugi-mugi sehat benjing-injing angsal dhuwit 2 juta syaratnya KTP BPKB terus aku pengereman gak oleh ngidul ngono ah. Kan ana bagiane dhewe-dhewe wis eno. Bone tengkane njeni. Wong jenenge jalukan ari rek. Lah kon dhewe mang tekomu lho ya telat. Ya terus. Lah berhubung kon telat, kesempatan. Ya iya sih, kan lumayan. Gawe itu mbak susu ini anakku. Ya, Mbak. Dadi aku mlebu ngono iki. Sendirian tanpa seorang kekasih. Sekian terima kasih. Kon kate kata-kata hari ini barang kon gak ngono. Ngene lho. Berhenti menjadi mendung untuk wanita yang buta warna-warni. Wong kono keliru ngono. Lho lah sing bener. Kok iso? Ya apa? Berhenti menjadi mendung. Loh mendung oh pelangi kok mendung. Kudune iku ya berhentilah menjadi apa? Mendung. Ah,
Mendung iya untuk wanita yang buta warna-warni. Ya warna-warni buta iki gak. Berhentilah menjadi pelangi untuk wanita yang buta warna-warni. Lho ngono lho. Pelangi lak padang. Lah terus Kulitmu ireng peteng. lu arek iki lek omongane aku ireng manis. Kono iku mendung, kathik udane deres, ana kilat gelap. Kon la opo? Kon cek kurang ajare rene-rene nggo bledek. Lho, Oh, minta mlebu. Kon jare tuku susu mang. Mlebu. Ya enteng rek oleh akeh. Tutun dengkulmu, Cak. Siji. Canting joli man paman wong bidang kepalang kali butuh wate tak sekupu tung atine dari mana won cia kon niku lapo kok tambah nyeludur kon melok ta gelem berarti melok nanti gak nanti nyenggak iya ayo walang ireng mapurembrengeng walang ireng dawa sutange yen peno seneng lomas ora nguyuro adole ono andi omae iya ao iyo iya tuwek ngerusuhi ae. Kon nek gak iso ngaliyo kon. Wong kok minggat to. Perkara yo-yo ae. Ya gak perkara yo-yo ngono. Wong kok barang badokane yo-yo ae nguri-nguri. Lah kok nambemu ngawur ae. Ngawur apane sih kon nanya bener sih? Ya yo. Sing bener iku. Ya iyo. Ya iya. Kon niku tuwek, doblek nglodrok. Kon gak iso ngaliyo. Wong kok ngaliyo. Apa jarno? Sriwadari. Lakuna Solo. Jebul lak malah ilang
Makasih. Loh, oleh. Kono ngali yo ngono lho. Ngalani. Aku bempek. Oh tambah gendaan. Wayan-ayane klambimu kuning padha mek kudunge. Badokan yoyo emur-emur. Wah, kok. Oh, ndangane ngono lho. Ya gak melok gak apa-apa. Iya. Gak oleh melok gak apa-apa gak getun. Iya ngali ya, Sik. Iya, aku tak boleh bayarane wis entek. Tak cukup pikiran tak cukup kabeh kan kalau ngelampet tok yo. Gak ngarah kebayaran kon. Sapa sing bayari ora? Aja rame ngali yo, gak melok. Lho gak melok gak apa-apa, Ci. Boleh. Iya mulya. Iya, boleh. Sawang kaca lagi ulapi adipan kayu akeh pakune senadyan nyoto net lak durung ngerti rupane ayu tata akeh panune iya iya ao iyo iya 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 iyo iya iyo ao ha ha iya iya iyo iya iya iyo ao ha Ya yo. Saya di sini, saya di sini. Ini lha apa sih? Badokan yoyo emur-emur. Oh, Alane prene ganteng. Masih ganteng mau kene lho kan doyan awakmu. lo ganteng aku timbang kon sih. Mas aku elek, Mas, masa penting elek ya. Lha apa? Sing penting kan dongkel. Wah, kok. Munggah kene. Siapa ngomong? Loh, kok iso nyolong sandal iku lho. Loh, Kono kakekmu ngono bae. Ayo, syukur. Ayo kau tinggal gak sandalan ayo. Ayo sandal ayo, wani jopo mrene. Ayo jupun. Mari ngelon aku gak sandalan, tak sandalan dicancang nih. Ono ngawur kok. Baleno, Sih, apa? wonge ayu lho. Tak sandal dicancang. Ngawur. Iku gak iso mulai iku kok. Baleno. Cah, Lho kalau wong kepoyoh iku lho. lu. Lapo. Oh, apa iku rek melocor. Tak pucuk ngono lho. Yuk, Baleno. rene lah. Tak balekno. Sisi cancang pisan cak ujul. Kok ngawur. Rene. Gak apik duncalno yo. Aduh, Lho, diloro teh. ya ampun, Lapo? ngelorot celono. Ngawur banget. Kok lapo serene mang rusui ae? Ya jane aku yo melok awakmu cilik-cilik awak dhewe nyambut gawe rek. Wong kok enak. Sapa ngomong ngerusui, Mang? Ayo ngomong ngerusui tak jeloke kono. Lagu liyane. Liyane. Melok iku. Yo ayo sakaremu. Sing ngene kok lho. Neno na neno neno nene na no neno neno na no neno neno na no neno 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 nena nena no neno jreng. Ada suatu permainan yang unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya
lagune arek cilik-cilik. Tapi kan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kan wong apa sih? Wong Jawa aku. Wong Jawa aku iso njawakno. Wong Jawa aja sampe lari karo Jawane. Ngono lho koceluk. Kan iso njawakno. Lho wong aku e. Kok kasok rugi kok lho. Ya roh nek bapane lodot kene. Ki taun 1909 penuh durung sunat iki lho. Penuh sunat biyen yo nanggap aku ya. Saiki wis gak ngono, padha tuwek. Kon kok ero sunate, Net? Ya roh aku sing nyunat. Lho. Ayo Nek iso. Nenonane nenone nenonane Iya, ayo. ya apa katanya Lho ya kon cara Jawa ya apa? ana suwijine tontonan apik temenan wong numpak Kon aja purno lho. sing pono sapa Lah wong numpak wong emang. alah ndek kaset Aduh. Ya kon sing ngawur iku lho. Ono teruse. Ngono terus e. Alah alah gak kapus tuwek rek dikaya kene iki. Nenonane nenone ana suwijine tontonan apik temenan wong numpak wong turu wong lunga adoh janange wong cendongan Masuk kuruntel-kuruntelan iku lho. kan dhisik aku nemen, Ji. Ya aku cuma kerepes sama dijejok. Oh, lagu ngono kok dipamerno iku lho. Lho, lho. Kon iku lha apa? Gak kau pasang murat saya. Oh, akan jaluk cari mbae. Kejauh di bawah, Mas. Mbah, Jonet iku wis gak iso menek. Ki. Tumon Jonet. Lho iki lak Jonet sih. Instruksi Pak RT kok laksana ngopo gak? Lho ya wis. Kok kongkon pasang gendera kok gak gelem kon. Gak melok berjuang kari masang to merah putih. Wis tak pasang, Gus. Terus Kuwalik. aja gampang-gampang. iku jenenge. Merah putih ku masih gak ono tulisane. Iya. Ono roy. Ya Apa roy telu? apa? Kehormatan bangsa, Heeh. jati diri bangsa, Iya. juga harga diri bangsa. Wis aku yo hargai yo. Ya ngono. Tak pasang. Terus Tak gawe tancepno jelep. Bendaran durung tuku e. jadi yo Mentan ya breng to ngono. Ya pring tok. Iku niku kate anu pasang memean kaya apa kon niku. Yo jarene ngono e, pasangan Wis meneh pasang. Ini tak pasang. Terus saiki ayo ngramekno. Ngerameno Kajate warga kene. Warga. Aku panitia. panitia. Arek nom tak dumbek wong tuwek. Lho iya aku ya gak wedi kalah. siapa ngentut? Sopo ngomong-ngomong siapa ngentut? Siapa takut? Loh. Kopeng meremuk iku apa? Matamu ku. Oh, iki jenenge arek narsis ya kon ngono iku. Iya. Narsis itu ya apa sih? Ngejokno dhewe. Iya. Tak dumbek wong tuwek kon. Iya. Ah, wong tuwek, Oke. Cerdas amat kon regu A. Iya. Sonet regu B. Rencana ya kene cerdas sempat dulu royokan sandal iki lho. Royokan sandal, boleh sandalnya kan secancang.
Sadale kancane dijaluk. Oke, Apa? Ayo. Regua memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Aji dari Universitas Surabaya. Wes aku udah. Regu B, Tombolnya dipecet. kok Engko. Gak sekolah. Aja rame-rame yo gak reng yupu ya bener. tak banyak. Kenalkan. Iku mang Kali mula apa sih kokor-kokor itu? iku. Kenalkan. Iku mang siapa? Kenalkan. Mbok kawatel. Kau ini budak sadus tak kau ini. Kenalkan, nama saya Muhammad Jonet Abdullah dari SD Blitar. Aduh ini. Bocah grogi. SD dengan mahasiswa. Oke? Oke. Tak do insip. Wawasamu sampai di mana karo Jonet? Ayo. B dipecet. Tet. Regu B. Cerot dulu. Kok cerot sih? Kan lama ngurusi bele uang iki bacot apa bel-belku dhewe. Ya wis pokoke krungu ngono. Regu A. Pertanyaan pertama. Siapa presiden pertama Republik Indonesia? Tet. Bapak Insinyur Soekarno. 100 Masih gak kok badhe wong kene ya ro. Nek biyen iku Pak Karno, wong badhe iku sing nyelempit ngono. Contohnya. Apa jerone bulan ngono lho, tak badhe mbek aku. Loh sampai tekan sakmono, Pak. Jonet masih SD ini Jonet. Nah, nu tak takoni. Takoni, Ci. Takono. Apa jerone bulan? Kon garo. Gak. Padha. Loh, Oh, jawab di kalanan. Pertanyaan tadi, Insinyur Soekarno, presiden pertama Republik Republik Indonesia. Indonesia. Regu B, siapa presiden Kutub Utara? Tet, kesuwen kurangi 100. Sebalenono lambemu, Gus. Siapa presiden Kutub Utara? Matamu. Wong aku wong Indonesia kembali kepada pemasuri. Oke, Siapa Perdana Menterinya Kutub Utara? Ayo. es batu. Es. Es batu. Oh iya, menterine ya ana kulkas. Pertanyaan yang kedua. Oke. Gubernur Jawa Timur adalah Ibu Kofifa. Kofifa. Sekarang siapa Bupati Gresik? Tet Gus Yani. 100 Regu. Masih gak kok badhe wong kene ya ro wong wingi teko kene. Regu B. Gak ngurus. Loh, kan kepingin oleh hadiah apa gak kon? Lah kok badhe ae kuwi gelani lho. Iki realita. Iya, Mas. Siapa Modin Sumber Gelaga? Matamu ah. Lah, Wong aku iki rek wong Mojokerto dudur wong kene iki lho. Sapa yo, Mas? Ore. Oh, yo, Pak Parmen. Oh, panas. Loh, sing jelas sing ndi? kurangi 100. Gak kok bisi gak getun. Oleh biji tapi didudukno wong iku. Tur jawabane gak pasti. Gak pasti. Gak pasti apaan? Mencela-mencela. Lah wong Mojokerto kok dudur model kene kakekmu kudu ta. Dengan suksesnya program kependudukan, berapa jumlah penduduk Indonesia di tahun 2026 ini? Tet kurang lebih 275 juta jiwa. 100 Regu A. Regu B. Wah, loh. Berapa jumlah semut sak Kabupaten Gresik? Tet suwene. Kembali kepada Bapak Juri. Oke. Berapa jumlah semut sak Kabupaten Gresik? Sak dwajeg. Gak. Aku aja ngomong sak klombruk. Bahasa Inggris diterjemahkan bahasa Indonesia. Oke. Yes, understand. Oke, saya mengerti. Nih. Regu B. I don't know. Saya tidak tahu. Kurangi 100. Betul. Lanjut. Yes, understand. Saya mengerti. B. I don't know. Saya tidak tahu. Lah ya wong gak ero ngono lho. Sebetulnya ya itu nah. Ya itu. Lah jadi tidak tahu. Saya tidak tahu. Lah kok njaluk biji.
gadah. Karo ngeyel. Kuwasane apa jenenge juri pong-pongan kae. Ya jawabane yang ngono mang kocok. Saya tidak tahu. Lah yo karo kon njaluk biji kocok. Nek karo apa kok badene aku gabut iku. Emosi inna wa ma sabirin. Aku sing biri itu tidak tahu. Ragu Oke. gunung tertinggi di Pulau Jawa. Tet Gunung Semeru. 100. Ngene lho tek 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 tek. Iya, Gunung Semeru wae nane sing dhuwur Gunung Semeru. Iya. Nek Gunung Samalea. Nek gak badai konek. Aja urip badeane. Apa? Iki waktu dibagi ya. Terus. Iya, saiki aku duwe pacar ya. Heeh. Engko mbek pacarku ndoleki aku waran iku jaruh ya. Loh. Ya lah apa kok gak ero ngene lho. Iya, tuh mbek ndoleki aku biasae ngono kangen 2 minggu gak merono mesti ndoleki. Dadi iki duwe pacar. Heeh. Nek ndoleki aku ngomong terus terang apa Terus gak? terangan. Wis waran jaruh. Oh ngono tok ae. Iya, ngono temen. Oh ngarek koyo ngono lho gendaan mbek demit ta. Kon aja ngono ta, wong iki gak kena semono, Ji. Oh ngono ya. Masih ngene lho. Lah yo, ngono. Koyok pel-pelan. Ji, Nggih. Aku. Ya nih. Ji. Iki lho Ji, efeke ngombe jamu galian ngosek. Ngomong. yo, Kon iki njopo apa sih, Ji? apa Ji? Rontok. Oh, masa poteng ngono Ji? Ya mbok tuwa wae. Tidak Ji. Oh, nek tuwek. Oh, niku cek ireng Ji. Kok cek ireng ah? Iya. Bae abang ngono kok. Nek tuwek pote. Disepet. Ji, Apa? Pernis. Cak Iya, Agus. Ning. Pengen gak kepethuk emas. Oh, Mas Haji. Duduk. Oh, Mas Agus. Duduk. Lho sapa? Sapa Ning? Mas Jonet. Mas Nek Jonet iku dudu emas, Apa Ji? tembaga. Ji. Ditutokno Aji. Ditutokno. Kok nek gak ditutupno kene dosa lho. Ya iyalah wong ero kok gak ditutokno. Mangane. Gak usah ngandel omonge wis. Ji, Apa? Cak Agus. Wong ditakoni kok tambah rundingan dhewe. Tak takoni peniku ro tagak. Tak kandhani yo. Iya. Wingi tanggoku ya kaken becuk kena stroke gak iso ngomong. Stroke kae. Gak wedi. Kok iso gak wedi lho. Ora kena stroke tak gawa nang Indomaret tak ijono gelas oleh loro. Stroke Iku stroke. Dudu iku cah iki stroke penyakit. Gak sobat kon. Heeh. Ji. Cangkemmu Ji. Akeh dagelan matek goblok. Kok dikandani stroke penyakit. Makane cak ojo mbujuki nek ero ya ero nek. Sampe tambah lemu ning. Ya ngene iki jenenge urip bahagia cak. Iki umpamane banjiran ngono, gak iso kelelep. Lho kok iso? Lho, lah kelampunge sakmono. Ojo ngono lah cak. Ji dodono Ji. Ji. Ero tagak pengen cak. Iya. Pengen ruang. Ngondi? Lah iki. Yo, nyolong gedang. Lah iya. Amas. Mas. Jare tekan esuk. Kok mulie sore. Mangkel atiku goleki merono merene. Ana setrume lho. Ojo get yo. Ngene. Kena. Kebanteran aja. Lho, iku macakmu aja ombo.
Kak Sico. Tegane awakmu gawe lara atiku nek kurang percaya bedelen dadaku ana jenengmu. Tak waca rek. Jone. Ono jenengmu iku lho. Jare tekane esuk kok mulih sore aku kate njaluk kok semayane ae ya ampun ya ampun Ya meniki enek mangan sego bebek. Mari sego bebek ditambah ayam geprek. Terus nyetater Yamaha bebek. Langsung aku budal. wonte bogenge Mas, Lho kowe. ya apa tanggung jawaban iki, Mas? Aku iki wis kadung seneng ambek pean. Ya apa tanggung jawabnya? Cing, Ya apa? ya bukan nuntut perkawinan dah Loh ya iyalah, Mas. kan jaluk terapi Loh ya iyalah. Lambungku. Lah nek aku ngrabi awakmu padha marungi ngene kiri minggal. masalahnya apa? Ku anake 5 gak ono sing beneh. Situk bengkong. Situk penceng, situk deglok. Gak ono blas diwasno. Rika ojo katik ngenyek Rika. Nyenyek sapa? Rika masih rondo. Oh, dunyane. Gak ono sing ala. Rika Iya. masih anake 5. Iya. Masih ngono aku ya jek iso, Mas. Diwolak-walik kaya goreng telo. Angge orang ora melong gawe melong momong. Nemu rondo randane ompong duwe anak sak gedhe kingkong. Ande orang-orang aku kate gawe konangan wong. Tapi nek wis pancen ning Rika seneng, ya mbok nang wis. Iya, Cak. Ya apa? Lara iku kene. Sam. Apa ngene? Mangap let. Gimana rasanya? Nikmat. Nyeblek ini lapa Ajinomoto. Wati kene. Atiku kok kene lah suwe-suwe nek lara kan melorot. Iya, tapi ya joget-joget. Aku sama gak iso merem. Ya wis. Ya gak apa-apa. Ya apa, ya apa. Memangnya pengen wis tresno karo aku. Juga aku ngimbangi tresno karo sampean. Iya, Mas. Jo kuwatir dina Sabtu malam Minggu teko nang omah. Aku teko nang omah pean. Gak kemana dah? Sapa sih mari? Bener Riko ambil nang ning Rika. Lah lha apa ya cek omong. Lah kakek arek wedok ambil nang lanang goblok. Wis, gak apa-apa, Ji. Cak Agus tak turutane. Siji desa mawa cara gendeng lakune padhet. Nek biyen iku wong lanang ambyuk nang wong wedok, saiki wong wedok ambyuk nang wong lanang. Gak masalah. Iya. Wis, gak apa-apa. Cak Agus tak turutane ya. Iya. Mergo aku wis kadung cinta. Iya, Nyai. Entenono nek ngono ya aku nang omah pean. Iya. Ketok opo lah ngono. Potongane yo koyo curut. Kok nek milih kok gak tau keliru belas nek. Tapi gak ngono, wokonge 3 pikul. Gus, Iya. ana paribasan. Petruk tenguk-tenguk nemu kethuk. Ya, awak dhewe wis tuwa, Iya. golek arek wedok sing njemunuk. Ya njemunuk temen. Terus nek. Sing penting aja mulih, ayo melu aku. Oke.
iki. Gareng sing ngrewangi tandang gawe. Kaya bogel iki ya ngono. Oleh apa gak bogel iki? Marek kok gak ana kabare. Kaya ngandani wong gerak ngono wayahe. Oh, golek ana omah kok ngecek. Berarti kan suka tangga-tangga iku. Loh, tangga ngono kembang dilem. Dikeki ya dilem, kan dikeki digonem. Juarnya kalau nyocot ae. Buat. Ha ngono ne. Eh? Awakmu awak kasih golek caleg kok. Wis, aku wis soleh. Wis berpengalaman wis tak warang kok jam 09.00 kudu teko. Masalah ya alamatnya wis tak tulis jelas. Lah jam pira sampeyan nyamene gak teko-teko iku? Paling yo ngenteni sing ngeterno. Mang masalahe kendaraan iku digawa nang sekolah. Wis tak tulungi alamat kene, engko jojok kene. Impresional. Kene, lunga kene. Tuh, Kok kuwatir. Iku. Wis tak omongi calake iku. Hei! Heh. Hei! Ya apa? Iki sapa, Gel? Calake yo iki. Salah iki. Heeh. Kaya garangan. Kok calak dilok garangan. Jare dikongkon nyunat, Nggih. sampian boten setan sing sunat. Demit. Kok demit yo. Kok setan. Nek untuk demit, putut iki kok. Lagi sampean boten sainten sing sunat. Syaitan. Kok sainten iku wedok. Sing sunat iku yo gane niki. Oh, yogane sampean. Oh, tak tahu sing kok. Ya yogane sampean teng punden. Aduh, kok iso kok golek cara kaya ngene. Boten teng punden, teng Krapyak mriko lho. Yo Ah, ora apa Krapyak. rek? Boten teng punden, teng pundi? Lah niku teng pundi yogane sampean? Oh, anakku ana di mburi. Oh, Yo, sampean celuk nggih. Tak susule. yo. Mbok wis adus, mbok durung. Anu, tak susule. Ngrolo cepet cedhek nggih. Kula selak niki targete niku sedina kudu oleh 200 wong yu. Oh, ditarget. Nggih yu. Walah, ngene lho. Kak, nggon apa sih aku iki? Aku iki rondo. Rondo, Oh, tandi, rakek. tandi lage marah. Boneser kana. Makane iku. Lagi nyunatno anakku iki gak duwe bondo. Ya aja larang-larang, ya. Loh, nek ngomongno duwe ojo nang ngarepe aku yu saru yu. Piro ngono lho. Oh, nek aku biasa dikongkon nyunat iku langsung diamplopi karo sing ngongkon. Tak lompokno, tak lebokno nggone glangsing. Ana tutu omah, tak sok nggone ngarepe mbokne kacung. Bareng tak buka, tak hitung yu. Ana sing 8 juta. Ana sing 9 juta 700. Lho. Kok cike? Nganyang ae lek ngono ya. Oh, ngenyang. Yo. Dira berempa marah. Nganyang 1.500, boy. 1.500 oleh pentol iku yu. Loh, lek oleh aku jeneng aku ki rondo gak duwe foto. Iras-iras. Neser kana. Jera tak apa. Yang penting area mon dilebone nggone amplop yu yo. Cek gak ketok wong saru yu. Dadi oleh ngono. Oleh dak apa. Matur suwun nek ngono lek oleh. Kel, durung disunat kok tuntun. Kalau aku mulu cek gak banter-banter cek nang waras nek sunat. Kelake wis teko ta? Wis. Endi? Lah iko. Endi? Iko lho. Saran. Sopo sing adek-adek iki? Hoger. Kon gak melek kon. Lah, Iki dudu calak goblok. Iki munu jagal. ngawur calak. Jagal beli sapi, beli wedhus. Nah, Nek aku kalah yo. Beli manuk. boleh manuk. Calak nek ngono. Wis kene kok aku gelem sunat
Nek peno semangku. Oh, aja kuwatir cacakmu ana. Gak ono. Bapakmu. Nawali songo. Pak Demo. Nawali songo. Kan wong gelem gak apa-apa Kang Kuwo. Ya wis, aku sampe watu-watu rek digluyukno. Cara nggawa tas e. Iya. Wong cara kok nggo glansing. Iku kate nyulut akeh ndelok ula iku. Nunat net iku alate akeh njene konku. Halo. Apa gendeng rek? Gendeng matamu ah. Wong kok ngomong apa aku delok Gak gendeng ganteng ngarepe iku. ngomong ganteng Aku gak iso ngomong ganteng. Lah lambemu iku mang ya apa? Jeneng, Cung. Ketan. Kok ketan ora? Jeneng. Kok ngomong jeneng rek jeneng iki lho. Madura iku. Jeneng. Siapa namanya? Namanya Jonet, Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis apik. Iya. Wis Islam. Heeh. Muhammad Jonet enet-enet. Enet-enet matamu ah. Jenenge wong gedulinan. Islam ya, Cung. Heeh. Wong nek Islam lanang kudu sunat. Nggih. Sapa langgar? Bendina Ngaji. gak nyolong sandal. Kok nyolong sandal? Ngaji. Yo ngaji yo. Wadah Madura kakek cocok. Yo ngaji. Ngaji. Katam. Tatan tak doleki ndaut e. Maksud Al-Qur'an iku lho. Dudu katam iku, Cung. Katam iku nek wis ngaji, engko nek mari dibancai. Nggih banjai. Dibancai apa, Cung? Gorengan karak. Kok gorengan karak sih, Oh, Cung? kok gorengan karak lho. Iku lho, Cung, dibancai segoning kuning. Diwuru-wuri serendung. Dikai kentung dipul-kempul dadi beget duli. Iya, mari goreng garing dadi begenggek. Gak ngono Madura ndi. Loh, engko nek asin areng Madura senep. Oh, Madura Senep, Kecamatan Mules, Kabupaten Slegep. Aruwa lho, Cung. Kalianget. Oh, Kali Kaduun. Kali Kaduun iku ta. Kali Oh, katu. kali kadu. Kok kakek cocote calak iki. Ngaji ya, Cung, cek disunat engko gak loro. Bis. Kok bismini sih, Cung? Iku lho, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. As. Yes. Bes iku lho. Kok asbes sih, Cung? Syahadat iku lho, Cung. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Oh, Mukate nyulut kakek cocot. Sedeng semaput disunat iki. Sabar lah, Nek. Sabar apaan wong calak kakek cocot dindok. Wes mulya. Kon kate nyurat apa kate grebel? Loh, nek saiki penjalukane macem-macem, Jong. Lho. Nek aku nyunat nganggo iki, Eh. tak tarik, tak balekno, iso metu kiru-kirane. Lah metu kiri-kiri iso kawir ngono. Cara gak bondo ngono. Carai bondo ngono lho. Lapo. Kalau kate nyurat apa kate ngedok bongkotan? Nunat net lho niku. Kuwi nyurat yo barang. Delok umur-umurane awake cocoke gawe iki, Jong. Gawa barang.
nisor diganjel bongkotan, Ah. diketok mare iki tak. Kaya langsung pecetat. Saking bantere. Cala bondo ngono lho. Cala ini. Oh, jalo sing yo apa gitu. Apa? Tambah nemen nek. Ini lah. Ya nek kena sing pedet iki nang pedhot. Bareng kena sing nisor gantek sak jongkele. Yo gak lanet. Lara, Jom. Belas gak kroso. Gak kroso blas. Lha apa? Aku. Loh, Lho. Sapa? Aku sing disunat. Jom layu, Jom. Arek iki jene masalah gak betah loro anak niku. Ayo, arek wis kaya ngono. Yo ampun rek wong lho calaki sampe nguber kok lho nggone. Njene arek nek umure wis kliwat sunat piye yo. Ngono kok